kita kek puyeng yang teman peteng pendelengan ya artinya kini jagat apa kini terus sarapan digawe apa anggur-anggurannya didadekakan manusia sampai saat saya tidak di manusia biasa sing sebenarnya arep kanggo apa kulane iki takon iya yo ya jelas mestine mekenen yo sira mau ning tempat sing petenge sok kadang-kadang mambune apak sekedar nganggo lawan putih ambai semeter laka kembang laka minyak wangi bener wis awas ambune apak mambu keblak ya mestine beda barang sekian coba berkian khusus Allah anas rengenge jejer lima darah di serengenge pating kebyor hari rumah di serengenge pun sekarangnya damar menyon damar menyon duduk temannya panggling ya bener-bener panggling sendok disuisi makinin betah belinca endane waduh ya betah banget kaya-kaya nek mong dadi pusaka maning bagian dadi manusia selawas iya toh endane ku ya ini toli sendok kemangane mau ngorak paling-paling kembang warna pitu bener suguan ya paling anu rujak-rujakan orang kopi lan sejene apa kima bebas sendok kaya-kaya pengen mangan sate gaya kelakon oli ya iya tapi emong ah watir wetenge ora cocok soale bakak kula mah biasa bahkan ini sore Jumat kliwon mangane kembang kenanga kembang kantil kuku suguhane ingsun yakin Mas Rene ngeroba wujud ya bukan delengakan mamai cari buena mangane rujak pedesan ngecer los liblo libli apa oli nah kin senok nok wis jadi wo supaya pas aja gawe kecewa lan dicurigai cak pengen urulungane dingin mengluwa-luwa para kita kita di wong ki wong sapa ah tadi sinok kita nih tadi sinok pengen nuk dua arah ah ya iya nengah ya iya iya mau nengah kader ke pusaka surung dayung hari mau kan pusaka surung dayung ya iya masa ya di blok enak dayung.